piniji mongko pamiwara tertentu kathah kalepatan amung saged nyuwun dumateng panjenengan sedaya kersa halapang jaja kanthi ngluberaken agung ing samudra pangasawani ewasana sugeng amirsani padhaning plus talun atas kanthi merdukaning manah sari santi rahayu rahayu ingkang sarwi termu susila prasaja ing sawiringati ugi mboten katalumpen mangke panjenengan taksih kalipur pelawak kondangnya Jawa Timur Cak Duojo wasana bilahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Critana. Nenggih wau pundi to Kang Cinarita? Ing jagating pewayangan yekti punika ingkang winastan. Ing pertapan Arga Kaelasa. Dasar papan miring winangun padukuhan wijang. Gumelaring pasabenan dalah pategalan senadyan. Amung parigaga Sukonandi Duda ngasak nyang randa menter parandene ketingal hasri kang sarwa semaken. Desa ngadesa taksih kinemulani jeming Karangkitri kawistara kambil gading usumanding. Kambil ginjah anggedabiah pisang ambon sanggon-gon. Gedang raja sadepa-depa dalasan pelem golek pelem gadung lan tali jiwa. Saben wisma sinartan kandhanging raja kaya. Turta datan tilar kasarasaning sarira sinten to ingkang mapan ing pendapi pertapan Arga Kaelasa yekti punika ingkang apeparab Begawan Bima Suci. Kalamun to Cinandra ngregem mengyayah lintang Bima Sakti Hanwak tutuking naga. Jenggureng Gudek wak simbar jojo mertandani yen rasa bau kanan kiringi. Nalika semanten nampani Praptanira pandhita ing Kendali Sada. Risang Begawan Anoman Risang Begawan Mayangkara. Mila sigra ing acaran pinarak ing pendhapi Arga Kaelasa kaya mangkono. Alon wijiling pangendika kalamunta dereng kawiyos ing lisan.
yen ing tawang Mbak Puji Mbak Gepeng ora siap yen ing tawang ana lintang cahayu diteruske ning anu Mas. Dina Minggu kalau pipi sing tak cuwel ngono. Lali janjine. Pipimu bakal tak cuwel lho. Neno. Yo.
Mas. Jumeneng mawon sedaya ibuke nduk miki nduk. Aturno ibuke. Iya. Bu Narti, Bu Kuti, Bu Kuti. Nah. Wilujeng dalu Bu Kuti. Radi caket mawon mikipun radi cedhek mawon. Pun sakniki ngeten, kula minangka dados napa srana nalika semanten dawuhipun Bapak Samin nggih paring dawuh menapa panjenengan utaraaken terus nadar menika dipun luwari ngaten lho Bu. Pripun? Kula tuntun ngoten napa pripun? Kula mboten kula tuntun tegese niku kula dikapakne yo jenenge ya. Nerokne ngoten mawon nggih. Nggih. Salam riyin kalian para warga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu para bapak ibu sedaya. Kula wonten ing mriki minangka dados sisianipun utawi bojone almarhum Pak Samin nggih ngaturaken wilujeng dalu terus rikala semanten monggo ingkang garwa Pak Samin paring dawuh supados wayangan ngoten napa pripun Bu? Nggih, wayangan. Nggih, menawi sampun mantu ngoten napa? Nggih. Sampun mantu. Badhe ringgitan. Terus nadar menika minangka dados paseksen aturipun Pak Samin kula aturi nyekseni dinten menika sampun dipun luwari kanthi paseksenipun para bapak ibu ingkang sampun rawuh nadar kula luwari matur sembah nuwun nggih ngaten wusana wassalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih Bu matur sembah nuwun. Monggo sakmenika kupat luar menika dipun luwari sesarengan nggih Bu. Sarane nalika semanten ingkang dipun timbali menika miturut dawuhipun Pak Samin menika kula nyepeng sing setunggal, panjenengan nyepeng setunggal nggih dipun dudut sareng ngaten nggih. Ngeten ya Mas pinake Mas. Aduh. Tas kecetet aku mergane. Niki panjenengan ngasta Mas. Panjenengan ngasta ibuke wonten mriki. Nah, kula ngriki. Jenengan dudut sing niki nggih Bu. Kalih niki. Nah, kula tak niki kalih niki nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, alhamdulillahirabbil alamin. Kupat luar minangka paseksen nadaripun Bapak Samin linuwaran kanthi ikhlasing penggalih mugi-mugi panjenenganipun mapan wonten ing alam kelanggengan dipun tampi amal kesaenan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Monggo dipun dudut sareng-sareng. Matur suwun nggih Mas. Nggih Bu, matur suwun nggih. Mas, terima kasih matur suwun nggih. Sukses. Wah, nggih, suwun. Alhamdulillahirabbil alamin, Nduk. Kupat luar minangka pratandha nadare almarhum rikala semana wis pinangkani dadi paseksen wis ora duwe ganjelan jroning rumah tanggane Ibu Kuti. Tegese kabeh wis ujar tur piwelinge almarhum wis dipinangkani.